Wes balik lagi iki. Kan kayak anu ya, Mak. Sing aku kan nyuwun pas jalan-jalan. Jalan-jalan gone busin. Terus iki oyote tak lebokno ning jero kuwi, Mak. Iki terus sampai metu oyote. Kleru leh ku ngomong maksudnya iki lho awake tak lebokno sampai metu oyote ngene iki. Terus lagi tak pindah. Ora ndok tak gerete ning ademan kene, Mak. Oh. Ya. Mak lemah emang aku karo Makja pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa sore menjelang malam. Lah wong wis jam pira Mak iki setengah apa tak sore arep menjelang malam aja Mak. Nah iki pemirsa jarene Bu Warno bisa di sayur. Ngendikane Bu Warno sing ngarep nggone Mas Dimas kuwi lho nduk sing daleme dodol. Niki saged disayur lho Bu Yuni. Lho kula malah dereng ngertos ya Bu Warno. Niki tak Bu Warno. Kula sukani bibite. Ngono. Enggak ya tak mek aku, Mbak. Ayo ambil neh. Aku yo. Yo poneh. Iya. Aku gak usah melok tak ning. Anu cetok emang ndi Mak ini kene? Aku mah sing nggo cetok. Iki lho. Itu tidak kok disiram, kok disiram Mbak. Iya ya Mak, aku sing nyetoki. Sampeyan metu ndi? Ayo bareng. Aku mah metu kene. Bismillah, ki engko nek dikok ning ademan muga-muga anu Mak. Anu kok sirami lah. Nggih. Ih pintere. Engko ditambahi lemah, Nduk. Wes engko dalem. Pambojane apik kembang. Nggih, alhamdulillah, Mak. Anu kok disirami apa ku lho bareng. Nggih, Mak. Lah wong nyirami kok sak mangkok cilik, sak gelas cilik. Ayo nganggo ember totil sentil. Lah, kuangwung, Mak. Mati. Gak enek wonge wisan wis garing kuangwung. Lah iki ning ngare diparakno iki. Apa, Mak? Dipindah, Mak. Dipindah ning kompor sing baru. Nggih. Nek dienggo ngonten-ngonten, Mak, mereka. Soale iki kompore sing lama ya wis bujat, Mak, wong jamane kompor aku ijek nganggo kompor wis suwi terus dienggo ning gone angkringan barang kae ning angkringan wis bar terus digowo rene neh. Walah ramene. Mak aja nganggo tangan, Mak, kok nek kena beling sampean. Nah. Betetapan. Tangan sik, Mak. Wapi lumayan ya. Iya, Mak. Jos. Gimana bar disemproti Pak O, Mak, dadine ngene iki keriting ngene iki. Heeh. Tuh, gone Mbak Lina rame. Rame pemirsa. Ternyata Mbak Lina mandur apukat. Jadi Pak Nur dhuwur ndak, tapi urung anu. Urung wae iki omah. Apukate Dik Dewi ki sing nang Malang ka lho, Mak. Wah, lah, Mak. Buat ya, Pak. Anu apa jenenge? Bodi gedhi ngono, Mak. Yes, oke. Wis bar. Makcah wis bar kabeh. Saiki kene anu pemirsa arep ditanduri pari menawa. Mbah. Ngenteni banyu.
Tene udan yo urung datang Dek pemirsa nggih. Gandang ngomong. Mbah Yi. Sakniki nek Intan dados juru syuting. Juru rajos. Ki bayi ki. Saiki Intan nyuwet gede nyelokin. Alhamdulillah. Ya. Mangko nek gak golek dhuwit lah gak iso tumbas jajan. Ya ki. Gak tumbas jajan Mbah Yi. Nah, gak ngono ya. Kandungane mawon Mbah Yi. Hari ini Mbah Yi, Bunda Dewi itu dapat berkat itu 3 pemirsa. Ya 3. Pertama dari Mbah Samgadu. Ya Mbah Samgadu Manten. Yang kedua dari Mbak Pri. Mbak Pri, tol. Mbak Linda. Acara selapanan bayi. Ya. Yang ketiga dari Mbah Desi kupu-kupu Arisandi. Kakaknya Mbah Yi. Kakaknya Mbah Yi. Dalam rangka acara tumbas motor. Tumbas motor Vario. Sama tumbas laptop. Tumbas. Samtan. Karo tumbas printer. Mungkin bener Bu printer Bu. Laptop, printer, kalih motor. Yes, mugi-mugi Mbak Wit sekeluarga pinaringan rezekine lancar. Amin. Terus matur suwun nggih Mbak Wit. Amin ya Allah. Garing mugi Allah ingkang peparing. Nggih Bu. Mugi-mugi doa baik kembali. Mbak iya. Jangan sampai pilih duki murka wijo sampe. Wong sing apik terus disyukuri. Biar yo disyukuri penting awake dhewe mboten sah bales. Ibarat enten sing banding-bandingke ngono nggih kersane mawon. Soale nuruti ngoten niku mboten enten telase. Oh, selase. Mboten enten telase maksudnya ora enek enteke. Oh, ngono. Ibarat wong nek dasare mboten seneng, apik kaya apa bener kaya apa, di mata yang enggak suka itu tetap salah, tetap enggak seneng. Iya, heeh. Ora seneng ya seneng. Meskipun mangan sadar-sadar seneng ya gak seneng. Ngono. Nek ibarate apik sithik, engko darani pamer, darani kabeh, darani. Iya. Ngoten niku lah pemirsa. Niku malah kula ndek wingi niku nggih gumun. Kula kan jarang buka Instagram, Pak. Enten tiyang sing nyuwun klambi bekase Kinara. Dereng kula bales. Lah kok saurane sing elek. Lah kok omongane elek lho iki kena apa? Aku terus nek enten kula salah nggih kula nyuwun maaf. Kula pun diblokir. Urung tak bales mari anu. Kula kan niku lho pemirsa, jarang bukai DM Instagram. Wonge apik ya ora apik. Nggih Mbah Yi nuruti ngoten niku mboten. Wis fokus makarya, sing penting ambek wong sing apik, ambek pemirsa sing apik. Amin ngono ya. Mboten seneng nggih mboten napa-napa. Amin. Baik. Semoga doa baik kembali. Iya, amin ya. Berhubung ya. Enek berkat, yo dapat, Bunda yo dapat. Iki kok Intan tak jak gawe konten. Buka berkat. Minggone Makjah gak apa-apa ya. Makjah kan ora entuk berkat. Ora enek berkat kan. Betul napa-napa nggih Mbah Yi mengke tak sore-sore napa badhe. Tak nriko. Mbah Yi ki mang yo buka. Pun dibuka jenengan berkate. Terus utang Mbah Yi. Untuk telung yo Mas. Untuk telu, Mbah. Ya. Engko didar ambek Repa lah. Sesuk ki wah rencanane padat sekali. Isu. Nyamuk. Betul. 100.
2. Betul. Mbah. Betul. Mbah nah, kok iso lali. 3. Betul. Apa nah? Buah gone Mbah Sam antene temu bar Jumatan. Yo. 4. Buah gone Mas Monyo. 5. 5. Nekani pengajian. Pengajian ning ndi? Ning gone Koramil. 6. 6. Wes kesel ya turu ya kan. Wes kesel ya turu. Oh, bayi guyu. Tapi opo dong. Wes tak dinikmati ngono lho. Iya. Piye? Bener apa ora? Bener. Mungkin bayi sehat. Amin. Amin ya. Amin. Urung turu, Bu. Kare siji. Nggih, Bayi. Bayi mungkin kula teri jamune mulai nggih. Yo lan kose. Nggih, saiki alhamdulillah. Engko rene ya. Oke. Ada glior-glior sama. Bayi iki jalane ngene Mas. Maaf Bayi mboten buli lho Bayi. Repa maaf lho, Dik Dewi kabeh maaf. Ini satu lorone pemirsa. Jadi lorong lho maksudnya. Saiki mlaku wis biasa. Ini alhamdulillah. Berdoa berikhtiar kuwi godhogno godhong apukat. Diunjuk diminum. Diunjuk nang ngene. Nggih pun pemirsa nanti dilanjut. Berkatnya mangkes mbok buka ya. Ugung. Aku seneng dari gawakno melon. Ayo kita makan yang maesela. Entan semam. Gung. Ya sempo yo bareng-bareng ya. Ya. Lah ndek mung jajane nggone Mbak Wit piye aku dono. Jajan apa? Lah sire entuk sing nggone Mbak Wit kan ibu karo ibu istri ngomong. Iku lho, gak jajan berkat. Oh berkat. Nggo ndi panggone? Neng ruang tamu kono. Enteni yo. Heeh. Mbok jukokno apa entan jukok? Jupuk ibu ae. Tak tutno iki. Ya usah nek mae. Tak tut. Oh, setrikane. Ya. Aku ibuku setrika pemirsa. Setrika itu ibu setrika guys. Rene guys. Iki. Oh. Iki sing nggone Mbak Pri. Heeh, tol. Iki sing Mbak Pri mang. Heeh, tol. Wis dicep to. Heeh, tol apa neh? Mbak Dasi. Heeh, tol. Apa neh iki? Mamak jah. Iki jam mami iki karo jak mam tahu gaweane Intan, tahu fantasi ya ora? Yo, heeh, tol. Lah berkat ya akeh dimam bareng-bareng. Nggih pun pemirsa pateni dulu. Cus. Aku ndek mangkan rencana arep maem ning kene. Sela ngaji. Lah iki mang ujuk-ujuk Repa ditelepon. Assalamualaikum. Aku ditelepon. Aku ditelepon sing ditelepon Repa. Mbok, awakem mboke dikon rono karo Mbak Indah. Mbak Indah kancani soalnya Mas Dimas HP uji nyali malam jemah ngantek esuk. Aku mang ape nggih konten nduk neme mama, aku janjian karo mama arep maem. Aku kan ngono ayo, ape mbek ngoceki melon, ngombene es segera kak ngono ya. Anu mbok segera. Soalnya iki segera ngono. Ya wis ayo. Iki dadi sampean tak gawani melon karo berkat walah inuke kimplah-kimplah kuwi mangko nggone Mbah Dasi ijek. Kan entuk telu mak ki mang aku. Mbah Dasi ceritane syukuran tuku motor. Karo tuku syukuran, tasakuran. Sepurane yo mak aku gak sido nggih kontene kene. Iya. Alah gak apa-apa wis ayu kok. Wah, kaya ngono ya Intan. Wis tak sampean koceki nggo makem berdua mbek Sela Sari. Nggih pun. Nggih mbek Pidut. Dadah yo mak aku tak ning gone Kinara yo. Aku yo matur nuwun ki mang yo sampean. Oh iya. Iya.
Nggih pun Mama nggih. Dadah Mama. Assalamualaikum Mama. Ayo. Walah Mak. Aku ki ape gawe konten iki nduk mbek Mak Jah. Nganu mbok ndang batalno. Oke. Segera Mak. Mbok saiki nggo salin sitok. Sesuk awan-awan tak parani. Ya, segera. Dadah Mak Jah. Nggih sama-sama. Iya. Nek gak yo diuncalno Mbak Sriwi Kutil. Awan-awan ngono ya. Oh iya, besok kan aku ya buah ya pemirsa. Iya. Aku melok Iya. Buah ning gadusik terus balik neh ngono ya. Terus dibuatke maem sama Antipa pemirsa. Ya juga minum sing aqua. Tung blung. Blung. Ya nanti sebentar lagi Mam ya. Iya Mam nggih. Kayak digawekno lekpa. Antipa. Wes ngetiter mluwayune encen beyanter kok, Nduk. Iki lho Nduk Tan tak gawekno iki. Wis nanti Mam. Aja beg-beg, gak usah beg-beg tenanan, aja sampai luber-luber. Wes. Wes tutup. Maaf ning kene lho. Wes kuwi lah apa-apa. Lho. Piye le Tan? Tutupe aqua sing iki nek mbok ganti ya, Dok. Tenan kuwi, Bu. Lah iki? Ora kuwi iki. Iki aqua iki. Aja mbok pindah. Iki sing asli. Sing asli mang sing ndi? Iki. Oh, iki. Mbok bukai. Gak. Mau sing buka Ibu. Kinara ki sing iki lho, Tan. Sing buka Ibu. Tak kandhani, aku tak ngomong. Kinara khusus kinara iki. Iki sing dienggo masak atik sik mbok ganti ki mang piye lah Tan? Aku bingung ndelok jelasno. Aku mang apik mangan, kuwi nganggo kuwi ngono. Makanya nek dijak omongan Ibu didengarkan dulu. Berarti sing asli mang sing endi? Sing asli. Iki. Iki sing asli. Kuwi kan apik banyune lagi. Iki berarti Ibu mang sing buka. Tutupe salah ora Podo wae Tan, podo wae. Ya Allah Gusti. Iki mah bener iki. Iki sing gone Kinara. Iki sing awak milih iki. Ya wis terserah. Mengane dijak omong dirungokno to. Wes tak iki nang maem. Aku bingung. Podo iki pemirsa, tapi ora anune ya salah. Wis salah pokoke. Ya wis nganggo gelas. Wis ngono-ngono tak bukakno, ki wis dibuka. Nanti cukup berkate nanti cukup. Mak bingung ape maem, rong maem. Lagi ape piye? Gone adek ndi? Salah. Sing iki lho, Nduk, Pak. Iki lho, jukukno ning anu Tan, ning gelas Tan. Jukukno ning gelas. Iku tanggo aku iki, Pak. Oh. Minta tolong manggone adik kan. Dekne kan modele kan mbah reson jelasno. Adik sing iki. Adik minume aku asli. Malah ditutup meneh, malah ki mang perdebatan mbek aku to, Nduk. Nah, sing malah diisi sing gone dekne dhewe tak tutupe. Nah, batinku tak bukakno rek dadi iki sing dianu. Boten ta. Ya wis ndang namam kerupuke nek mam ora sida ya wis gak apa-apa. Bener tak gawakno tahumu. Iki berkatnya gak Bu Mam? Iki lo Nduk tahu Nduk Pak. Engko Mam tahu. Ojo cerita Kinara nek mamam ning sepuh aja. Ndekne ku goleki. Wong kadang iki dekne paham kok mamamu ning cepuh ki lagi golek sesuatu. Duh, wis nanti Mam. Nanti Mam enak sambal goreng kentang, enak momok tempe. No. Iki iwake empuk Nduk. Mah, iki yo iwak empuk. Yes kok kene. Wes mah ya wes. Ya sama kan pemang. Ya pun pemirsa demikian guys konten sore ini. Jadi mohon maaf nggak jadi maaf bersama karo Mak Jah. Karena ya sinten namam lungguh ndi nguri apa ndi? di sini. Ya sudah lungguh. Tak kaya berkat. Berkatnya sing jek utuh mau tak kayak nomor aja, sing mau tak icipi saiki bertunggu hutan. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mau. Kenapa tang saiki nek mamprek? Aku jelasno. Pengen udahan. Ben piye ngono maksude? Gorokanku lorone. Oleh sebab itu minum banyu anget ya. Ibu ki nek gawe jeruk ya jeruk anget. Wes nanti Mam. Ora usah diambu Intan. Tak kira mambu. Ora. Masa nek mambu tak keno Intan to. Bismillahirrahmanirrahim. Wes doa dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Bagina adaban. Sempurna kayak gitu. Terus pemirsa, kami pamit dulu ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit alam dok. Semoga yang sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang kedua semoga segera diberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, wes teman. Nenek tamu gak tau ya. Orasi dua pemirsa. Wes langsung ayo. Ayo yang sebelah kono aku sing kene. Ya, sekali. Mulai neh pemirsa dikarenakan tidak jadi uji nyalinya. Wis mantuk sik Mas Dim. Heeh. Memang kondo awake kudu ora penak lho, flu menawa. Mas Dim sing ngomong ngapunten nggih Bu, anu mboten siyos dinten iki soalé gaimo ya Mas Mandor ya. Mas Dim mantuk sik. Mas Dim matur suwun. Aku tak kayak ngisor. Iya. Mas Dim. Mas Dim. Mas Dim. Wes di masih mang tak iso duwe. Apa? Oh iya, kuwi emang api alet, Dok. Pokoknya ya sis. Iya, insyaallah. Lagi engko anu di order. Kon kono repek lho. Iya, repang sing nyekotno. Impun pemirsa, karena hari ini nggak jadi ya, dikarenakan Mas Mandor lagi kurang enak badan awake, kita pulang dulu. Iya ya tan ya ben gak HP ae. Pulang dulu. Aku sesuk tak buah dhisik nggih. Berbuah telu besok. Tak lagi ning gone Mbak Lipa. Sedikit pemberitahuan tidak jadi. Ngancani Mbak Indah, kita pulang lagi. Mas Mandor kurang enak badan.